Gendriat sosoro ngarupa Mawana bana maragana samyurana lan marayang Kangsa payu sampe gulingan limo Pukulun kanika putra ingkang merpati dhateng pun prajana kados pundi pukulun dipun keparengaken menapa mboten kula badhe ngraman Bathara Suralaya panguwasa Suralaya dipun wulungaken menapa mboten ya prajana wonten dawuh kaya kang dadi dawuh nalika semana jeneng kita kelakon jaluk kayangan Suralaya ana pitukane kudu nyalahke jagoning dewa kula mboten purun menawi tetandhingan kalian bayi wingi sonten ora bayi wingi sore wis mengkake dewasane jabang tetuko ya sing ana mburi kowe iki lho kowe dewa ngetokke marang awas kita ya kepiye jeneng kita bisa ngesorake jagoning dewa jabang tetuko ya Gatotkaca sing ana mburiku kelakon kita kerbut kayangan Suralaya wah mulai mekaten badhe kula cobi para dewa kakone durung percaya marang kekuatane Prajana Gatotkaca para paran ayo yen pancen kowe samapta dadi jagoning dewa para maju ring rimah-rimah balungmu para cobanen sing ati-ati ya Guru kados pundi Kakang menika kala Prajana kaliyan seniku sampun pejah inggih
ing mangke pedhut ingkang ngliputi kayawangan Suralaya sampun sumilah awit kridhanipun Gatotkaca. Inggih mila Kakang gandeng Gatotkaca sampun saged nyirep dahuring kayawangan Suralaya. Gatotkaca badhe ulun pundhut putra angkat utawi putra Wandanu kanthi ulun paringi tenger Raden Guru Handaya. Gatotkaca apa ulun? Ulun bombong orang bungah. Dene jen kita wis bisa kanggo Rasatru Murka Narendra Kiskendapura Prabu Kala Pracana lan Patih Hiranyasipu. Iya. Nanging wektu dina iki jeneng kita Gatotkaca durung bisa kumpul kelawan kadang kita utawa wong atuwa kita ana ing Arjamada. Kakang Narada, kados pundi Guru? Saderengipun Gatotkaca wangsul dhateng Jodipati, keparenga dipun suwitakaken dhateng Bathara Ganesya. Ingkang supados dipun paringi ngelmu ing gesang. Minangka kangge sangu anggenipun Gatotkaca dados satriya wonten ing Madyapada, tuwin kasuwitana wonten ing Bathari Saraswati, supados dipun welet ing ngreh kabudayan. Awit nadyanto pinter kados menapa menawi boten nggadahi tata krama menika sakuwuh sakupaninipun. Oh inggih, ngestaken dawuh Guru. Ya, Gatotkaca ayo jeneng kita bakal tak suwitake Bathara Ganesya. Arep ben diulang ngelmu kanggo sanguning urip. Lan uga bakal ulun suwitake Bathari Saraswati karep ben diulang ngreh kabudayan. Amrih jeneng kita arep ben ngerti tata krama Subasita. Iya, wis tak dawuh. Monggo, Adi Guru, munjuk suparsane Gusti Anyita jagat sampun sumilah pedhut ingkang ngliputi kayangan Suralaya Adi Guru.
lengaram ilang ingkang sasongko anyar mangrenggo kumring puri sinartan pangesti kasuryan kalingga candra ingkang merdini nenggih mamardi hayuning bawana kanthi sarana amedhar luhuring budaya sinebut ringgit purwa ugi sinebat layang labet dadya piwulang sinanggih purwa ing sinanggih dadya tulaga kelir pinentang gananing tawan iraga lan awang-awang gedebok kaesti minangka bumi blincong murub dadya pasemon sorot ing surya candra kelawan kartika wayang lambang kita kang moho kawasa kayun kadulu lambanging taruh anasir tuwin sasmita gumanti mangsa gedha kepiak keteking jantung gending kelawan tembang dadi swasana bungah kelawan susah wondene iki dalang kang menang murba nah ingkang kawuyan inggih binukaning carita pirangan parwa ingkang kapiji saking serat Mahabharata turu menika gumelaring praja Ngastina Gajah Liman Benawi inggih sinebating Kuru Janggala. Sinebat nagari Ngastina mengku werdi Purwane ingkang yasa negari jejuluk Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa. Gajah Liman Benawi karo menguni tilas kedatoning gajah. Awasta Kuru Janggala awit dadi kedatoning darahku. Nagari Ngastina dumadi saking nusa Banjaran yen Candra persasat Prati Sararukmi harga kang ngasa pinepung Wanadri binelah sumamaning kaya Benawi dinaris karang kitri mila ing lalat Ngastina pantes kebab Wara Sundari kang werdine bumi pinilih Wanantara teking Jaludri hanggung pineksa dadi saban mangupa boga para kadang amung tani teken tabari dasar tekun hanging Walasiti temah ketekaning kang kaesti lumbung silayur tansah sinanggi dadi raja sakedari satemah cekaping ngayung turah ing mburi minangka samya sawiga